السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والشكر لله والخير والشر بمشيئة الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد صاحب الشفاعة. وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim Rabbi syurah li sadri wa yassir amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa li waziram min ahli Amma ba'du Sadat al-ulama' al-a'izza wal kurama para kiai para bunyai para pimpinan dan pengasuh pondok pesantren pimpinan majelis zikir majelis ta'lim majelis sholawat para sesepuh engkang kita ta'zimi kita suwuni dungo pejabat pemerintah dalam semua tingkatan bersama jajarannya Pak Camat, Pak Kapolsek, Pandan Ramil, Utawi Engkang mewakili Kepala Desa, perangkat-perangkat desa, tokoh-tokoh masyarakat, tamu undangan sedoyo Engkang kita hormati Sohibid da'wah Penjenenganipun Bapak Haji Sundari Soho keluarga Dibantu panitia tim keamanan Saking TNI, Polri, sahabat-sahabat banser -sahabat ingkang kita tersenani ibu-ibu bapak-bapak adik-adik setoyo jamaah ingkang kula hormati monggo ganti ikhlas kita mau suratul fatihah niat dungo datang arsani pun Allah mangke carane pas ayat Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diwaos ping 11 Napa sing dados hajat-hajate panjenengan disebutne disuwunke kelawan yakin dhateng Gusti Allah Dongene tiyang semonten katahe Ten, ten majelis ingkang mulya mesti diijabahi Gusti Allah Amin Kanthi barokah Fatihah ayat iya kana butuh iya kana stain di waos kaping 17. Mugi-mugi hajat-hajat sae donya akhirat kula njenengan dikabulne Gusti Allah. Amin. Engkang nembe sakit utawi mungkin wonten keluargane ingkang sakit napa no mawon benyakite mugi enggal dipun paringi sehat. Amin. Engkang nembe susah napa no mawon kesusahane Mugi enggal diparingi bunga. Amin. Engkang nembe kekurangan napa mawon lan pinten mawon kebutuhane mugi enggal diparingi cekap. Amin. Engkang nembe keberatan persoalan napa wae mugo-mugo diparingi lang entheng. Amin. Engkang nembe ruwet seret macet urusan nopo mawon mugi-mugi diparingi lancar. Amin. Entang tasik ribut gegeran padu tukaran kaya kudung kuning kuwi. Masak gara-gara becek balike ora imbang e, tukaran. Gek moga-moga ndang diparingi rukun. Amin. Sing tesih ada hutang pinten mawon utange muga-muga diparingi ndang lunas. Muga-muga sedaya bejo mulya selamat bahagia donya akhirate. Iya kana butuh wa iya kana stain diwaos ping 11. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin Para jemaah ingkang kula hormati sesuai kalian acara syukuran. Ayat sing paling pasti ditewaos nggih, la in syakartum la aziidannakum wa la ing kafartum inna adhabi lasyadid. Yen seliramu kabeh kok pinter syukur Mongkon nikmat-nikmat peparinge Allah marang seliramu bakal ditambahi, ditambahi, terus ditambahi. Tambah nikmat, tambah seneng, tambah ayem, tambah bahagia namine dadi barokah. Tapi yang seliramu kufur, ora gelem syukur, nikmat-nikmat sing wis mbok tampa iso berubah dadi siksa sing nglarakne tambah rekoso, tambah lara, tambah sengsara, namine dadi musibah. Mestine kula jenengan iki pengen barokah mboten pengen musibah, nggih napa nggih? Nggih. kudu pinter syukur. nek syukur tambah nikmate lah nikmat niku sing dadekne ni, bahagia nikmat niku karo penak beda Bapak Ibu nikmat ya nikmat penak ya penak beda penak durung mesti nikmat Nikmat ku ya ora kudu penak. Kadang-kadang nikmat kuwi rekoso, kadang-kadang nikmat kuwi lara. Zahire lara, tapi batine kraosa nikmat. Conto dijiwit. Sakit napa mboten? Amin. Dicubit niku sakit napa mboten? Amin. Sakit, tapi kalau yang nyubit orang yang dicintai Misalnya, misalnya ya, kamu dicubit sama aku. Sakit enggak? Sakit, tapi rasanya nikmat. Kalau bilang enggak sakit, bohong. Sakit, tapi terasa nikmat. Karena yang nyubit orang yang dicintai. Sampean kok dicubit sama aku? Bok nganti siwel ora diobati, ya. malah dibeset diambakne sudut-sudone kancane Mbak kilo Mbak dijiwet Abah Anza nah. Ngapunten Jenengan rawuh ten, ten mriki niki wau mulai jam pinten Ana sing magrib ana jam 7 tekan saiki jam setengah 1.30 kesel mboten Ora ngandelan Ora kesel kok sikil mulai alean nganti ping 7 sing silo, sing sembujung, sing metungkruk, sing mereng nengen, mereng ngiwa kesel ya sing nganggo gelaran plastik lah, sing orang nganggo teles tembus katoe wewesan ya kesel, payah tapi jenengan kroso nikmat karena bisa berjumpa sama idola Loh. sami kulon le, ditang ditangleti Ceramah sedina jadwalnya telur papat, telur papat Terus ingat-ingat ini, seminggu keng Jakarta dereng Wangsul, saya tinggal Juanda, Surabaya Setengah selesai, langsung saya ke Ponggok Ini waktu saya ke Soso Terus saat ini saya ke Meriki Saya kesel, mbak Saya kesel, saya payah, saya capek Ini kerasa nikmat, aku seneng mergo aku entuk pikiranmu gila kok duwe woi lu rumang kiai iki mesti materialis ngono rumang kiai iki moto duwiten rumang samu kiai naik karo duwet ke terus moh ngono popo ya kok bakseng genah toh mikir gaya. kesel tapi kerasa nikmat cobi ibu tiang hamil bahasa Inggrisnya the, the meteng kesel buatin en ngomong boten kesel ngapusi kesel sakit wong nembe meteng nem ni kok Masya Allah, muntah kering loh muntah niku loro ne yen wis bisa metu bior legalho wong meteng nomi muntah rametu apa-apa nih kayak hmm. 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 ya tahu ngerti kok tahu ngalami wis loro kuwi gek soyo suwe soyo gede soyo gede tambahan degek tambahan degek tambahan deteng tambahan deteng kuwi ora kena diselehne ya kok umpama kena diselehne pas masak repot selehne nek rampung centel, meneh ngono kuwi nek wis gedhe kae nggo mereng ampek nggo mlumah sesek nggo mengkurep remek jajali. payah tapi kalau yang dikandung anak dari suami yang dicintai nikmat Sangking nikmatnya kadang tengah wengi lo kayak bayi yang dikandung itu nendang nendang weteng tayel tayel nyunjek nyunjek loro lo bujoni turui digugah kok mas mas tangi diluk mas ki lo proyeknya sampeyan polai mas, mas. mas. wong urep itu orang susah bu. Wong urep niku dikongkon seneng, dikongkon bahagia. Dan bahagia itu hukumnya wajib. Mula saben adzan kae ada seruan dan ajakan untuk bahagia. Hayya hey 'alal falah. Cara mriki nggih tasik hayya 'alal falah nggih eh mbak menawa apa apa larang terus ada nih digenting nu panggah ya alal falah lu kue maknane ayo bahagia ayo bahagia ngopo bahagia kok wajib hukume ayo eleng dawe kanjeng nabi gay khairun nasi anfa'uhum linnas sebaik-baik manusia itu yang hidupnya bermanfaat, bermanfaat untuk sesama api-api wangwi sing iso berbagi manfaat lah sing tompo manfaat niku artinya rak bahagia berarti api-api wangwi yang bisa berbagi bahagia hanya orang-orang bahagia yang bisa berbagi kebahagiaan mana mungkin bisa berbagi kebahagiaan kalau hidupnya sendiri nggak bahagia. Betul. Ketoke kok radong ngono Sedih aku ngaji karo wong ayu-ayu tapi oon ngene iki. Yang bisa berbagi kebahagiaan hanya orang-orang yang hidupnya bahagia. Lah kalau dia sendiri enggak bahagia, ya mana mungkin bisa berbagi kebahagiaan kepada orang lain. Betul. Hanya orang-orang berduit yang bisa berbagi duit lo sing iso andum duit yang mung wong sing duit. Lah kalau dirinya sendiri tidak gablek duit seperti dirimu itu. <tuk> lo ya mana mungkin bisa berbagi duit wong dirinya sendiri tidak gablek kok. Paham? Lah kalau dia sendiri enggak bahagia, enggak mungkin dong bisa berbagi kebahagiaan kepada orang lain. Maka berbagi bahagia itu wajib dirinya sendiri bahagia juga wajib supaya bisa membagi kebahagiaan kepada orang lain Allahumma salli ala Muhammad Gusti Allah le pesen la takhaf wa la tahzan urep ya jombo nggo wedi ya nggo susah wong susah kuwi dosa nyapo susah kok dosa mergo wong susah kuwi sing dilakoni mesti salah yang sing dilakoni ora salah orang ngira wong kok susah Nyapa kok susah lakone salah. Eling-eling to omonganku. Mangke yen keliru monggo dibantah. Sakniki kula enteni. Wong susah kuwi mergo sing dilakoni salah. Janji sing dilakoni ora salah, ora bakal wong kuwi kok susah. Saman kae numpak sepeda motor ning dalan raya kok sama ora salah. Sepeda motore apik bener, surat-surate lengkap, SIM yo duwe STNK-ne ana helm standar. onder deal sepeda motor lengkap kaya mbak ono razia ono operasi toko polisi nganti pengen swidak jaran orang bakal susah sampean malah orang ono cegatannya pengen dicegat kok pedok polisi pak orang cegatan pak prei hmm. cegatan to pak pak un cobi nek sampean salah orang nganggu helm ngono ae iki jangankan ono polisi operasi Wong ketemu polisi ngopi no pinggir dalan iso inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Astagfirullahaladzim. Mergo lakonmu salah. Makanya urip niki dikon bahagia, wong bahagia seneng kuwi mergo lakone bener. Aku setuju karo nyanyiane bocah cilik-cilik kae. -cilik. Buat apa susah, buat apa susah itu. Nah, cocok di, di sini di sana iki filosofi lagu nek di sini senangi berarti di dunia senang bahagia fit dunia hasanah di sana yo ya senang berarti di akhirat wafil akhirati hasana di sini di sana di mana mana banter di sini di sana di mana mana para edan edan sekalian wih cah cilik kuih wih tak kandani to, nek kuih mbok yodi ganti zikir Allah Allah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Allah Allah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la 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 Tuwek cah cilek. Baleni. Baleni kok. Sing melu tak dongane sesuk Neng ngising sikile ketekuk. Ah nyel aku. Nah, mek slonjor yo angel kok. pendeng-pendeng ngono kok. Jajal praktekne kowe. na jene duduk yo panggah ketekuk sikile kok. Ayo. bareng buat apa susah. buat apa susah, susah itu lo ngono urep kok susah lo di sini senang. di sana senang. di mana mana oh. di sini senang. di sana senang. di mana mana Allah Allah la ilaha illallah Allah Muhammadur Rasulullah Allah Allah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Saman bernyanyi iki kok mati suwarga. Yo, sing amin. Ketoke kok kaya wis pengen budal kae.

Yo variasi tapi podo-podo gak variasi lah. Yo karuan zikir to, mana lo? Mis. Lo kabeh wong rak pengen bahagia to? Buat namung bahagia tentunya. Gak bahagiane kudu akhirat. Iki nek diringkes ya. Wong urip niku karpe loro. Insyaallah Allah kabeh podo Siji pengen disenengi Gusti Allah. Loro pengen ayem ngono ae wis. Apa meneh, Jajal? Duwe akeh, lho. Duwe akeh kuwi ayem ake to. Ngeyel. Lah lecek aku. nomor siji pengen disenengi gusti Allah uang gue nek wis disenengi gusti Allah orang ngiro keleleran nuripe merga Allah seneng gue mbok ndongo sak ndongo ya dituruti jaluk sak jaluk diparingi merga gusti Allah seneng ibadahmu ini senajan sidik diterima apik karo gusti Allah mergo gusti Allah seneng maka penting buat kita untuk merebut cintanya Allah nah dan ibadahmu ini wong suka sewa kan ibadahnya rapat yang berjanji to. kok ngenyek jal ngomong -ngo, ibadahmu saya ngapik tenanan ibadah apa jajal lambemu dan ngomong jajal Loh, aku iso ngomong ini ke merkut tak ukur awakku dewe. Sholat, bejaji sholatmu. 99,9 persen lemu sholat ngelamun. Ya pora. lawes ngono aja ngaku. Wela gaya usuli, usuli, us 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 usuli. Kela, ah, wah, sampai melungker melungker. Yo menggayane tok bareng tekan gembira walhamdulillah katsiram mm, sesuk mecek meneh Allahu akbar sedino mecek kok papat Mi Allah liman hamitah wayang peceklek wong digawe kaya sapirang-pirang cobi lho padha ngono lho Mulane salat kon jamaah kuwi supaya e eh, lamun ora khusuk kan kesetrum liyane engko iso katut khusuk ngono lho Bu. Terus ditambah salat-salat sunah e. Jagani mbok menawa salat fardhune kok ora patek bejaji kaya salatmu kuwi. Ya salatku barang. Engko isok ketembel salat-salat sunah e. Poso ya ora bejaji ngono. Pasa ming ora mangan ora ngombe ora ngono antok kuwi. Wedhus ora iso to timbangane. Pasa ming ngono kuwi mripate yo ra pasa, kupinge yo ra pasa. Wong awan-awan kae wudu kemu kae gayamu yo karo korupsi ngelek banyu sithik kae. Sapa ngomong pengalaman pribadi kuwi? Biyen sak cilik. Sedekah yo Ya Allah sebagian kecil zikir uh, uh, em em so karo rasan-rasan la ilaha illallah la ilaha illallah La ilaha illallah. Aku pirang-pirang pertemuan kok ora ketok Mbakti to. La ilaha illallah. Ana wis ping telu paling ora budal wong. La ilaha illallah. Kabare kok arep kagatan to karo bojone. La ilaha illallah. Loh padahal sing lanang ki wingi ya meneng La ilaha illallah. Oh pancene sing letrek mbak Mbaktine dhewe kuwi kok. La ilaha illallah. Enten mboten sing ngoten niku. Wonten ki wingi saiki nganggo kudung kuning. kalungan panitia jajal lenek kulau sampeyan disenengi karo gusi Allah mbok ibadah ngono-ngono diterima karo gusi Allah penting merebut cintanya Allah lah sekarang kita penasaran di mana letak cintanya Allah para jamaah ternyata cintanya Allah ridhonya Allah itu enggak jauh dari kita dimana pada kedua orang tua Ridallah fi walidain Cintanya Allah, ridhonya Allah pada manusia Itu ada pada kedua orang tua Jadi zaman lek pengen tuh ridhane gusi Allah Ya wong tua ku dalane Wong dalan tumuju ridhane gusti Allah Eh hey, namanya dalan kuwi mbuh apik mbuh elek kudu dilewati nek pengen tekan gon, lek pengen tekan tujuan kudu gelem lewat dalane mbuh dalane kuwi apik mbuh dalane elek pengen tekan gen, pengen tekan tujuan ora gelem lewat dalane. Ya ora iso tekan. Nggih napa nggih? Kaya aku pengen tekan gen suka sewu kene. Ya tak liwati dalane. Wong nganti mau dalan ning gone susah so -so kae, mmm medun brigetel brigetel ra karo gek joglang joglang nganti mobilku ra wani mlebu rono. Aku ditumpakne mobil. Ya mang sing aku rene kuwi, kae lho kae mobile Ya tak lewati, aku pengen entuk. Koe iki tak sampluk salon lambemu engko. Pengen entuk barok yen orang lewati dalane ora tekan ngon. Lah kuwi mbok wong tuwa ki apik, mbok wong tuwa kuwi elek. Dalan tumuju ridane Allah apiki terus, senenge wong tua bungahne wong tua, mulyaane wong tua mesti kepenak uripmu donya akhirate. Bahagia uripmu donya akhirat Iki orang perlu diamini, perlu dipraktekne. Ayo on. Amin kuwi lek donga amin. Wong aku crita kok amin. Lah iya kuwi rak crita to. We, ya Allah ya Karim. Bu, Bapak ngapunten. Pokoke anak sing ketunggon wong tuwa kok nganti anak ora iso mlebu swarga kuwi anak cilaka. Lha Kanjeng Nabi sing ngendika rohima anfu rojulin adroka walidayhi walam yadkhulil jannah ciloko ciloko tenan ono wong jeh ketunggon, wong tua lorone kok nganti raiso melebu suargo ngopo kok dianggap ciloko lah ketunggon dalan suargo lo ceto welo welo jalan menuju surga dekat dengan dia Loh kok dia nggak bisa masuk ke surga wil? Apa menuju surga? Wong tua Sama nih nemen-nemen mikir nasib sampean Ojo nemen-nemen mikir nih masa depan anak-anak sampean Wis to pikir nih wong tua sampean Seneng nih bunga nih wong tua sampean Ojo khawatir, engkau nasib sampean ditoto api ambek gusti Allah. Masa depannya anak-anak sampean ditoto api ambek gusti Allah. Kok dom longoi ngurungok Soalnya ngeten orang tua orang no sampean sehingga nun sewu kula leh ngomong bola balik selama si anak orang bakal bisa balas budi balas jasa neng orang tua ngareng gua apa arem buk balas jasa ngang gua apa biar ada sahabat saking bekti ini karo orang tua ini gak ada ibu ini ku sampun sepuh lumpuh ngopo-ngopo ngeladeni ngombe yo, ngombe ini mangan ya dulang pipis nge, -nge nyawi i pun di punting gendong ini ku tenan nganti tekan wong tuane dijak lunga Haji digendong teka ngomah sampai tekan Mekah tawaf ngubengi ka'bah digendong, sa'i digendong, mbalang jumrah digendong ngerti ini matur kanjeng nabi, kanjeng nabi ngeten iki nopo kulo sampun dianggep bekti kali tiang sepuh kulo nopo kulo sampun termasuk Mbah Halas Budi datang tiang sepuh kulo jawabannya kanjeng nabi, elak tiga belas ora babar pisan wala bitol hina wala orang ora ono papane dibanding sakwatan nalikane ibumu ngelahirno dirimu ngerti sakwatan ngeden lo ngeden wih dibanding ibumu ngeden sepisan nari nariko ngelahirne. seliramu ki ora ana apa-apane padahal wong wedok nglairno niku pirang-e an akeh kuwi kadang ngerasa aja diguyu Pak Wi lorone ram Pak kuwi mbok pikir megagah terus watuk bayine mencolot dhewe ngono kok bisa iso ngrasakne ya ngerti ukurane to Bu pikiran to wong bayi semono gedene lho padahal Kok iso ora lara ki Cobi. Wong tuwa ngrumat anak ki rak suwe. Lah -tua anak ngrumat wong tuwa meng sedelok. Wong tuwa ngrumat anak sing diarep-arep uripe anak. Lah nek anak ngrumat wong tua sing diarep-arep eh sing diarep-arep sing diteni kan matine. Wong tuwa ngrumat anak ki ngenteni uripe. Lah nek anak ngrumat wong tuwa ngenteni. Lho ngono kuwi. Kandani wong tuwa siji ki iso ngrumat anak 10. Sukses, anak 10 dadi wong kabeh, ora enak sing dadi pedet. Lih, anak 10 ngrumat wong tua siji kadang iso tukaran sak dulure kok. Ibune no rumah sakit dulur 10 iso geger kok. Sampean penak, Mbak? Nilik tok balih, niliki tok balih nyeng ngunguk. Lah aku petang dina nunggu ya gentenan padha-padha anak. Alasane sampean sibuk ake gawean. Aku ya sibuk akeh gawean padha wae. Aku nggo kalakalan terus. Enten mboten sing ngoten niku? Wengi ya teko. Kudunge kembang-kembang. Jajal. Eh kuning, ayo eh, wis. Wong tua sanggup kok kon genteni lorone anak. Anak opo gelem genteni lorone wong tua. Wong tua nduwe anak loro, masya Allah, le nangis nangis nyangkusi Allah. Ya Allah gusti kulo mawon sing sakit, pokoknya anak lo sehat. Jadi saya bapakmu pikun, terus kue nang dongo. Ya Allah gusti kulo mawon sing pikun, genteni bapak, bapak nang sehat turun. Ibu sampean duwe anak cilik demam pilek irunge buntu ora iso ambekan ke buntun ombel diapakne Bu? Umbel lho disedot. Ayo genten saiki makmu umbele meler. Mak rene mak tak sedote mak tak dilatane Lho sak seneng-senenge <laughs> sak gedhe-gedhene sayange anak nyang wong tua mesti kalah karo sayange wong tuwa nyang anak. Sayange anak nyang wong tuwa ki mung saupa. Lah nek sayange wong tuwa nyang anak sak klopo. gede sak upo, orang ngiro ora ngira ngalahne gedhene klopo walaupun klopone kecentet. Ngono lho Bu. Halo? Saiki mulai akeh anak ki luweh akrab karo kanca-kancane tinimbang wong tuane. Wonten napa mboten? Lho ya kuwi wonge jawab dhewe kuwi. luwih akrab ambek kancane timbang ambek wong tuane aneh kulon sampeyan iki cara ati ojo nganti pisah tenan karo wong tuwa Allahumma sholli ala Muhammad amin Bejo bejo-bejone anak dingengeri wong tuwa bahasane ngrumat wong tuwa umpama anak kuwi kok ngerti baro kae ngrumat wong tuwa rebutan melaku akeh mak melaku mak mel aku mak, mak. ya kaya wong suka sewu lah ngrumat wong tuwa to rebutan mah nenek sing model ngene ya ora mak melaku aku tapi sawah kidul ya aku sing duwe wong aku sing ngrumat mak wonten mboten wonge ya teko ha nek iki kudunge ireng wonge ngrumat wong tuwa wow, kok njaluk opah Wis pokoke sampean lek pengen mulya Allah disenengi Allah wong tua, dipentingne. Ayo luweh mentingne wong tua timbang awake dhewe. Saget nggih? Embel. Kowe jenenge luweh mentingne wong tuwa ki ngene Bu. Bu. Nggeh. Koma sampean kok arep tuku klambi apik regane 500.000, tukuen. Tapi ibuke sampean ya tukokne klambi sing rega 1 juta. kongguyu, lainnya ibunya ditukar orang satu-satu sewa berarti lah sementing ni awa e dewe Eng, ya Allah, bu saman kok diolok ibu e sampean ngono, gawe kamar sing ngapi, lu e hapi toko kamar e sampean Ibuke kuwi lho ini kamar sing wombo keramiké sing larang, tukane spring bed sing mentul-mentul mendut-mendut larang kae, jero paringi TV, paringi kulkas, ana kamar mandi di dalem, ana asene. Dadi nyaman istirhate wong tua ibadahe tenang. Saman kamar cilik-cilik ae ra usah kasur, ya kerdus digelar ngono ae. Ya kualek. Nek wong suka sewu ya kamare dhewe api, Ibu e eh ditelek no pinggiri pawon, Pinggiri kandang pitik cilik nyelempet, rasa guyu kelakuanmu yang unuk uwi kok, Mbak tenopah, Lahawla walaku wajah illa billah, Maneh, Dungane wong tua, Lebih-lebih wong tua wadon, kuwi ngungkuli dongane wali sewu. Sampeyan lho njaluk doa nggone wali entuk sewu dongane sampeyan kabeh kuwi jebul kalah ampuh karo dongane ibu sampean dhewe. Saiki do kualik senengane ziarah wali, mak e diparani. Ya betul kuwi wong ngomong dhewe kok. Lho apa elek sampean ziarah wali? Apik monggo. Sampeyan arep ziarah wali piro monggo terserah. Tapi aja lali. Wong tuwa sampean, ibuke sampean, bapake sampean, lese urip ya diparani, digawakne apa kono senengane, dibungahne. Lek wis kapundhut yo diziarahi kuburane, didongakne kono. Mboten jenengane gawe rombongan ziarah wali, rombongan ziarah wali. Wong tuwane dhewe sekapundhut ora tau diziarahi. rombongan tiap bulan ziarah wali upamane dadi ketua rombongan seneng batine akeh kae Halo Lho ziarahmu nanggone no wali ndi ketolak jare wali-wali kae ngapa demek-demek rene Aku moh nrimo aku Lah wong ibumu dhewe ora tau mbok parani kok kowe nek ora ana ibumu rauna dirimu nyapa kowe demek-demek rene dernginging nangisno nyapa sudi aku Jangankan wali, sampean langsung maro Kanjeng Nabi kono ziarah ning gone Madinah. Madinah iki nek sampean ra ngerti kulone Madiun kono lho. Kae janji wong tuane sampean dhewe ora sampean parani ditolak ambek Kanjeng Nabi. Assalamualaikum ya Sayyidi ya Rasulullah. Khudhhiyati qullat khilati. Ra usah mewek. Jadi kanji nabi ngono, kenyapa mewek-mewek noke ni? Makmu kaya leh muliak ni, sik. Hmm, Dinkluho no wong egi. Paham ke? Setunggal niku. Nomor... Bagi sajani meleurun piroh toh. Kok raisin no no. Nomor loro, kabeh pengen bahagia. tapi yang wong sing kecelek bu salah cara Tunggal ono wong pengen ape tapi keliru coro pengen mulia, salah coro eh hey, tapi wong nggak pengen kita api itu lah rumang sana api itu di kandak kandak nih di cerita cerita nih ben kita api gaya nih wong suko sewu ngono tuh senengane crita apike eh, wae. Rumangsane apik nek dicrita-critakne kuwi tambah apik. Kliru. Apik niku tanduran. Tanduran tetap apik nek dipendhem. Nek ora dipendhem tambah mati. Eh mbuh koyoke ora dong kok diomongi ngene. Apik kuwi tetep apik nek disimpen rapi. yang diketok-ketok nih apa kok diketok-ketok nih malah elek ya Allah kini radik ke contoh ya paham mungkin ini ayu-ayu tapi Alhamdulillah ngrumangsani sani kok bisa kompak aan para oon-oon sekalian Apik kuwi nek diketok-ketokne, dikandhak-kandhane, dicritak-critakne malah dadi elek. Tetep apik yang disimpen rapi. Padha karo ibu-ibuku ku duwe barang sing apik nempelno dodo kuwi. Wes ta digrayangi dhewe-dhewe. Kuwi tetep apik yang disimpen rapi ning kono dan dilindungi badan hukum disingkat BH. Jajal ketok-ketokne delehno bathuk kene iki wa tengen. Ya elek. Dadi udun kuwi. Bu. Bu. Umpamane enek tamu ten nggriane sampean. Ngobrol kaleh sampean, nek tamu niku senengane nyritak-nyritakne api e dhewe. Saman mesti ora seneng. Mbak Aku ki asline wong apik, Mbak. Sakingane ora ketara. Aku ki nek kadung salat dalu, Mbak. Suwengi ki paling sithik 200 rakaat atau Mbak. Aku nek bar salat dalu ki ra tau turu, Mbak. Sampai subuh angger bengi ngono kuwi. Wiritan terus muter tasbih wer wer wer. Aku angger bengi suwengi ki meretholne tasbih 7 paling sidik Mbak. Aku sekentekan tasbiho, Mbak, iki ngono. Saman masih gregeten sampean. Ya sesuk tak tukone tasbeh toko wesi nggo gulumu Ngapunten ngapunten. Kyai niku umume lak apik to. Umume ngone, aku gak takai umume mesti dibantah ngene iki. Umume kyai niku lak apik. Lah ngono ku ana wong nyritak nyeritakne nyerita, nyerita, nek awake kyai malah Kenalan ngono misale ya. Mas, sampean omahe Mas? Jenogoro. Jenenge sama siapa? Anwar Zahid Saman nanti umay? aku suka sewu gandu sarim belitar jenisnya sama siapa? kenal nih jenengku Al Mukarrom Kiai Haji Dugel nganyel ke ala Dugel ngonainya kode Al Mukarrom gak menisan almarhum ngono ngopo tambah ketok elek mulane saestu aku pesen ibu ibu ya. Sampean tawapik kaya apa karo bojo. Aja diomong-omongne. Sampean apik kaya apa karo bojo, ora usah dikandhane bojo. Ben dirasakne wae. Wis meneng sampean rasa dikandak-kandakne. Engko tetep apik. Kadang-kadang kan ono to. Wong wedok senengane Nyeritakno apike nang arepe bojo, karepe iki le bojone tambah sayang. Karepe. Ya apik pancene. Ya masak ya umbah-umbah yo ndekne kabeh. Dicritak-ceritakno sing lanang. Karepe sing lanang ben tambah sayang. Rumangsane nek diceritakne sing lanang tambah sayang. Hmm, kecelek. Sing lanang lungguh ne sing riwari nang no arepe ambek jentha-jenthet. apa-apa yo wong wedok kabeh. Wong lanang ngerti apa niki? Sembarang-barang ya wong wedok, wong lanang kok jawane apa? Omah pating selingkeras sing nepane sapa nek gak wong wedok, pakaian pating klumbruk kotor sing ngombah sapa nek gak wong wedok. Jere sing lanang ya nang ngoceh terus. Terus nang ngoceh. Kene ora betah karo aku karo ane, ngomongo iki wis ana sing daftar iki. Mending sampean ngomong ngene. Ya sepurane ya ya, aku rung isok nyeneng nih sampeyan ya Paling sampan duwe bojo aku payah ngono sampeyan Aku mek nyusah nih sampeyan ya, aku rung isok nyeneng nih sampeyan hmm, hmm, Tambah ngeduk hati-hati bojomu <tuh> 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 Jere singlaneng, <tuh> ya radek ya payah sampeyan Aku mek obo tadi, aku kerja paling ya wolong jam sepuluh jam baru ku mangan turu dan zaman uang wedok stino suwengi kerjoy non stop jam mulai terbit matahari sampai terbenam mataku selama mataku belum terbenam matamu kan nggak bisa terpejam ngono bu ambek anak bereng yang ngono sampean jasamu sa'piroh noh goni anak, rasah dikandak-kandak noh anak mben dirasak noh, anak iwes ngerti oh no, kadang wong tuwoy karpi wapi anak ecek bekti, anak ecek gak wani karo wong tuwane mben nurut karo ibune le ngomongi, le weki kok wani karo ibu toh le ibu ke perjuangane Masya Allah Ibu iki perjuangane nang awakmu ora karo-karowan ya Le. Sik meteng elo meteng awakmu iki masyaallah, lorone ora karo-karowan, ora sedhelok sang ngulan lebi, romang samu ibu nek meteng ngono ku nang sehat. Ya lara, gembol awakmu ora karo-karowan. Ku lagi meteng apa maneh nglairno kowe kae Le. Totoane nyawa kae ibu mbah urip mbah mati kae lho ngono ku ora karo-karowan we kok wani-wani karo buke eh. jerene anak. Bu, ngono kuwi sing ngongkon ya sapa? ya salah sampaian dewe bapak enak-enak turu yang buk gugah wes ngerti nek bapak kelakuannya ngono di ya dieker-eker sampaian iki pengen napik tapi salah cara eh mbah paham mbah orang ini semono sampai anek ngelakoni ibadah wes nang dilakoni rausah usah kandak kandak no deh aku ngomongi wong seng lagi onok petang perkara bu akeh wong kecelek ringkes ringkes mawon soale sing pengen suwe ya? omahmu nanti engkau tak ampiri tak ceritani Dewi. sampai subuh kau. kok eh tolabul ghina fi kasratil amwal walakinnal ghina fil qona'ah rata-rata wong suka sewa gitu pengen sugih Gimana apa nge? ketoroh nenek saya ngomong eh melarat ya wes rapopo tambah henteng penak ngene rakakan pikiran yang selini wong ngempet suwe pengen suge tapi ora keturutan kita yang goyang guyu tapi ya pengen jotosi si wong uang wong pengen suge tapi ake sing salah paham rumang sana suge nek donyane akeh duwite akeh bet sugih niku kona'ah nerimo ing pandum Allahumma sholli ala Muhammad sugih niku mboten kudu ku duwite akeh donyane akeh salah nek sampean dianggapan ngono kuwi akeh kok wong sing sugih jarene hartanya banyak duwite sak pirang-pirang tapi sek rumangsa so kurang terus ngrangsang terus melarat kuwi wong melarat ikan wong sing rumangsa so kurang wong sugeh kuwi wong sing rumangsa so cukup muga-muga paham -muga senajan duwite sithik donyane sithik ning atine nrimo rumangsa so cukup sugeh wong kuwi Senajan duwite akeh, donyane akeh, rumangsa kurang, ngrangsang, mlarat wong kuwi. Mula sugihé wong mlarate mergo nrima, mlarate wong sugih kuwi mergo ngrangsang. Ana wong sawangane kok melarat, Ning atine nrima, eh hmm, sugih wong kuwi. Ana wong sing ketoke sugih ning atine ni kok ngerangsang rumangsa so kurang wae melarat wong kowe. Bapak Ibu Nun Sewu. Rejekine Allah sing diwenehne ni sampean niku nembe sekedhik. Tesih kathah sing dereng diwenehne. Sing diparingne ni Allah ning sampean niku tasih uji coba. Percobaan. Mulane Allah dawuh la in syakartum la aziidannakum. Eh wong soko sewu, awakmu tak kei rejeki iki percobaan ya. Nek awakmu syukur, seneng cocok, tak terusne, tak tambahi terus. Tapi nek awakmu orang nrimo, <coughs> ora syukur, rumangsa ora cocok, prei. Singgo iki rahasiane, sampean nek nompo rezeki, ora usah ndelok jumlahe. nang cepet-cepet matur suwun dateng Gusti Pokoke nompo rejeki alhamdulillah ya Allah cocok niki kula seneng Gusti ngono kuwi lho ditambahi terus sampai Gusti Allah. Lah nek sampean nompo rejeki kok ngene sampean, alah ya kok mau sakmene. Ra cocok, ra cocok, ra sumbut karo bandane. Kok mau sakmene, eh hmm, prei. Mergo sampean ora no, cocok. Bu. Jajali sampean gawekne jajan anak. Sama paring lah, kok anaknya seneng telap-telap leh mangan, jajan entek, ngunuku sama damelakan meleh, nopo mboten? Yungge, gusti Allah ngono maringi rejekin, nonggone wong suka sewu, kok seneng wongnya cocok, disyukuri, diparingi terus karo gusti Allah. Saiki sama gaweknya jajan anak, wis lahirah karuan bareng jajan dadi, sama wenehnya anak, lah kok anake ora cocok, ora dipangan, diorat, arih diguai. Sama damelakan meleh, nopo mboten? Ya mboten Gusti Allah maringi rejeki sampean kok sampean ra trima. Kurang sing ra cukup, sing ngene, sing ngene. Prei. Bu. Wis pokoke nek napa rejeki nang alhamdu. Terus atine sampean cocok, ngoten nggih? Aku takok, jawab, sampean entuk bojo sampean niku cocok napa mboten? Cocok. Tenan. Sip. Nek wis cocok aja meneng. omong nih Pak cocok aku seneng Pak cocok ditambahi sampai wes to praktek nih gue bengi nang ngomong Pak cocok Dan tapi zaman kata ngomong hm, ra cocok tambah lorok kabeh prei Sing mbok guyu sing ndi? Oh, praine nggih. Pokoke hey, Eh. sampean ngaji karo Abah Hanza iki cocok napa mboten? Terus kok. Ya, tak tambahi 5 menit engkas. iyo Iya ya. Pokoke niku nomor siji nek pengen sugih atine sampeyan sing nrimo pak pokok ati sampean iso nrimo ya mulai saat kuwi sampean dadi wong sugih ngono lho bu <tuh> la kae najan duwite tumpuk-tumpuk nek rumangsa kurang melarat kae ora ana tentreme uripe kok kae najan duwite sithik kaya dirimu kuwi la nek duwitmu akeh ra ngira ndoprokno ngisor longgomu wis <tuh> ta <tuh> ditrima ta ditrima Tapi sampean rima ngene iki sugih sampean. Iki ketoke kan gaya sing ana no panggung timbangan timbangane sing doprok ana ngisor. Ketoke apa tentara. Ketoke bisa jadi luwih sugih sing nang ngisor weleh tak kandhani. <tik> Diomongi kok wis nomor 2, ora rampung-rampung iki. Ya Tolabur rohada fi amal walakinar fil iqtisad wong uripe pengen enteng sapa sing pengen abot uripe kabeh pengen enteng tapi dosalah salah rumangsani uri urip ini akeh bisnisan eh ngene iki bisnisan ngene bisnisan ngene bisnisan ngene urip enteng ana oh no, wong ngomong ngono ku sawah rong hektar ngono hmm, hasil sak 10 juta ngomong tanggane Mas ngene iki cara sawah uh, limang hektar yo ya enteng urip rumang sane sawahnya tambah ombo uripe tambah enteng salah sawah tambah ombo uripe tambah habot delok kae wong sing sawahnya ombo, ombo nanti garap dhewe delok delok rupanya nanti kaya galengan kaya ini kaya raper koro sawah toh enek loh orang ngomong-ngomong dua sapi limau didol berarti ini juta sapi siji berarti 5 juta mas ini kicor nanti sapi sepuluh henteng ngurip rumangsa ini sapi ini tambah hake nguripnya tambah henteng, tambah habot sapi rong puluh, garap diwi hmm, ganteng sapi ini, timbang wonge sapi ini resi anggresuk didusi wangi rata wadus sampean lek pengen urip enteng atene ayem uripo sedengan sedengan kuwi apa anane aja neka aja aja angsa aja ngoya hmm, baleni meneh urip apa anane sederhana sedangan ra usah neka ka ra usah ngsongso ra enteng uripmu ayem matimu sambayan ireng-iring kemanten nekane undangan Bu nganggo klambi sing ngapik, sing pantes tapi ya sedengan ae ra usah ngoyo ra perlu tas nyileh sandal nyileh ra iso ayem sampean nek no acara iki kabeh do ngguyu sampe ya dingkluk meneng nyapa to Mbak kok meneng ae lah dinteni tas wonge Bu e wangi ngoyo-ngoyo nu wedi kalah karo sapa sampean. Sampeyan arep ngalahne sapa wong barang ra cetha kok sampean lakoni. Sampeyan duwe gawe wis sedengan. mahala kamruun ya alifu nafsi wong e ora bakal rusak ora bakal cilaka lek ngerti dedeg pawaane ngerti ukurane awake dhewe ra ngoyo ngoyong-ngoyong ra neko ne koneko ra usah, usah, usah ngongso-ngongso duwe gawe mbuh mantu mbuh nyunatne ya wis sedengan sesuai kemampuan sampean enteng ayam sampean ngapunten nggih ngapunten Ana wong sugih duwe gawe neng gayane kaya wong melarat, ya ketok medhite. Wong sugih slametan nek no gepeng. Wadahhe berkate cili, segone mek rong sendok, adune mikriting sak jumput. Ambek ndok puyuh disigar dadi papat. Ya dirasani wong sak desa, lah ya wong nek melek yo ngene iki diperes ora netes. Iki paling ngentute diade botol sedot meneh wong iki. Wong telek wis metu digoreng meneh diklethisi dhewe. Saiki ngapunten sebalike ana wong melarat duwe gawe gayane kaya wong sugih, gedhen-gedhenan. Yakin bar duwe gawe gring. Megap-megap nung ora kenek dijak omong. Akeh pembaktamune. Tidak usah kata-kata cengkem, tapi lalem bimu bisa. Tidak usah pecah mikirnya. Benda utangan. Seram balik. Tidak ada yang becek. Salai Dewi. Siapa sih yang ngomong ngomong Paham? Paham? Tidak usah kata-kata sedengar-sedengar. Tidak usah ngomong ana wong melarat besanan karo wong sugih kui sakjane ya dosa ya apa-apa. Angsal-angsal. Tapi nek diterus terus no, mesti ngempet. Lho, soalhe wong melarat ambek wong sugih niku kan beda to, Bu? Wong yo, pabrik, perusahaan, duwe mobil keluaran terbaru, ATM. La sing mlarati bahasane gembili, telo, ganyong, getho, bothe. Gatot. <laughs> Mulane ana ana wong lungguh jejer sak besane nang ra iso ngomong. Meneng, soal e beda. Sijine alam taro, sijine alam nasrah. Eh, enek enek bocah lanang rupane elek. Lha sing dipingini iki ngrapi cah ayu-ayu. Ya ora dosa, salah. Sakjane ya salah yo. Tapi yo megelno sing katerna nglamar. Bolak-balik ditampik, bolak-balik ditolak. Angger nglamar ditolak, angger nglamar ditolak. Katik bapak ibu cah wedok iki randok pinter ngomong. Dhek ya sepurane, dek. Aku sakjane rapopo duwe mantu sampean. Lah putih to diitungane ora cocok. Padahal gak perkara itungane ra cocok, ya rupamu lo medeni wong. Mulane cara fikih yo. Wong lanang elek nang ngrabi wong wedok uwah yuh hukume megroh lingkungan. Ya ambek ngerus sak pemandangan bareng. akeh wong sing protes, emane emane kurungan ngono apike kok nggo madahi manuk bungkringen ki lo. Lah sing wedok umuwayu sing lanang kaya garangan nyang-nyangen ngono kuwi jajal. Sedengan. Mulane kaya ceramah ngene iki ora entuk suwe-suwe. tak antem. Ih, protes saya. degan ya lara eh Masya Allah ya udahlah pokoknya nanti aku ke rumah kamu coba kebayang nggak kira-kira kalau -kira aku namu ke rumah kamu terus aku duduk di kursi ruang tamumu kamu yang nyuguin minum ke aku terus kamu duduk di samping aku kita ngobrol kebayang nggak ramungkin Lah <laughs> nyapa aku ning omahmu. Apa utang duwit apa piye kok? Hmm, uh, Yes, seneng, yes, yes. Uh, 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 ngipi. Lih. Sedengan, ngaji ki ora suwe-suwe. Kon sedengan kok berarti terus Wong wedok kadung kenaan terus mah wis ngono kuwi kok. We nomor 3, nomor 3. Udah dong sayang, dengerin dong. Aku tuh sayang banget sama kamu. Nomor 3. siapa ngomong endel-endel. Talabun ni'ma fil ladzat, <tul> walakinan ni'ma fis Kabeh wong iki pengen nikmat. Rumangsane nikmati nggone ten gene kemewahan, kemewahan, kemewahan. Turu enak nggone spring bed, mangan enak nang no restoran, rumangsane ngono kuwi. Padahal salah. Nikmati nggone ning awak sehat. Wis ah, sehat ora oh, usah ning spring bed, ora usah ning kasur. Ning galengan sawah iso keturon. Ya ora perkara saking keselih saking warase kok. Wis meh magrib iki lho urung tekan omah. Sing wetok bingung. Le, bapakmu no mulih -mulih. Si Anak yang sawah ora mulih-mulih. Se paranono le. Anake mlayu ning sawah. Lha kok tenan to? Bapake galengan mek ngerakut pacul. Keturon ning sawah. Mergo awak si. Paham? Ora usah ning restoran. janji awak sehat. Masyaallah. mangan segot tok ambek sambel kecap tok lho plus sate. Gu yo sekali-kali to yo. Nikmate ra kabeh mugu muga sehat. Amin. Saleh nek penilaianku sing rawuh neng niki sehat kabeh. Buktinya orang-orang yang diimpus ya orang-orang yang diusung ambulan kan berarti sehat toh. ya muka moga sehatnya juga menjeru itu herbatin penting loh sehat nih, sampai kuat iman nih orang sehat ibadah raiso sempurna salus sehat wal afiyah ba'dal iman wik jalu oh diparingi kesehatan sakwisin duwe keimanan soalnya najan imanmu kuat yang orang sehat ibadah ra sempurna sampurna. Wis salat nek ora sehat ya ora kuat sampai ngadeg. Ramadan ora kuat poso, dhuwit akeh ra iso umroh, ra iso haji, mergo ora sehat. Musihati penting. Bapak-bapak ngapunten. Saman ki umpama ndhi bojone ayu, tapi gering-geringen, Pak. Nggo apa, Pak? Dikeloni nang kumat mengine yo. turun, turune ngorok pisan. Ngikrok. Ngikrok. Ngeloni bojo padha karo ngeloni traktor, Pak. Wis, dek, turun jowo aku, turun jowo. Nanti to, Pak. Mah. Jejer kowe padha karo jejer traktor. Bu. sama momo duwe bojo ganteng gagah gedhe dhuwur. Nang loro-loro nang jejal. Ngono. diobat abit ini nah meneng bingung sampean iki wong dioncat tancit kok orang-orang yang ngubah belas iki ure papa mati wong iki rah bingung sampean mana lo bu ya Allah ya Allah eh semoga-moga sehat kabeh nah sehat itu meliputi lima hal fisik, psikis, sosial, kultural, and spiritual understand? pokoknya to, aku understand sampeyan khususnya ibu-ibu sing -ibu. banter, yes Oke? Okay? kapanora Kapan ora yes tak tinggal mulai Sehat itu meliputi lima hal, fisik, psikis, sosial, kultural and spiritual. Understand? Nah, gitu. Jos. Nyapa aku understand ibu-ibu kudu yes. Wis tak nih. Understand itu bahasa Inggris katanya under karo seten ini artinya beda-beda under artinya di bawah seten artinya berdiri takone guru bahasa Inggris under di bawah seten berdiri jadi kalau yang di bawah sudah berdiri ibu-ibu harus yes ngunokwi jadi astagfirullahaladzim wtk ini guru bahasa Inggris boh? ini kanggo pejabat-pejabat kayak lo bu kalau rakyat yang di bawah sudah berdiri menyampaikan aspirasi nah pemimpin yang di atas harus yes yes bah, yes Allahumma salli ala Muhammad fisik, psikis, sosial, kultural, spiritual ini yang sering dilupakan orang itu spiritual padahal ini paling penting loh, pendukung kesehatan bu bapak wong kuwi yang kebutuhan spiritualnya tercukupi dijamin nggak sakit-sakitan wis pokoknya ibadahnya cukup sama sholatnya bener posoe dilakoni zikir yosodako, karo tonggo rukun karo dulu rapi wis dijamin sampean nggak sakit-sakitan wong loropo wae bu pirengke sakit apapun selama hatinya nggak diobati dulu nggak bakalan bisa sembuh penyakitnya titeni omonganku loro opo wae kapan ati ini mboten ditambah nih se hati ini ora diwaras nih se mboten sakit waras penyakitnya dan penyakit yang paling susah disembuhkan kuin duwe gelo karo wong ora dicol nggetem ngetem nih wile wi paling angel tambah nani wi kadung gering tambah nani angel hmm, dingklu ono wongnya Halo. Yeah. Dilanjut buatan. Yeah. Dieling-eling pokoknya. Lah terus iya. Saman modelnya kok maksa toh bu. Sehat itu bebas dari penyakit. Lah penyakit itu ada loro, ada penyakit dohir, ono penyakit batin, ono penyakit jasmani, ono penyakit rohani. Bu, penyakit dohir, penyakit jasmani itu semua jenis penyakit yang bisa dideteksi secara medis niku jenenge penyakit jasmani pokoknya penyakit yang bisa dideteksi oleh dokter, oleh medis No mawon, niku jenenge penyakit jasmani nenek penyakit rohani nggak bisa dideteksi oleh alat medis secanggih apapun saya rasa cedoh saya Ya wis, jantung, liver. Ngono ya penyakit jasmani. Panu kadas, kurap koreng-rangen, cantengen, bubulen kutilen, gudiken, gondhong encureken. Pokae sing en-en kuwi -en, kaku, terus angop ora iso bali. penyakit jasmani. Lah penyakit rohani, ki takabur, ya sombong, pamer, riya, ujub, terus hasud, iri, termasuk bakhil, medhit, ora rukun, bareng niku penyakit rohani. Heh, sing marakne wong mlebokna neraka, sing marake wong disiksa ning neraka niku mboten penyakit jasmani, tapi penyakit rohani. Ora enak wong dilebokno neraka gara-gara penyakit jasmani. Mbak, sampean kene ko? apa kok disiksa nang neraka digebuki nganti kaya ngono kuwi? Gara-gara aku mbiyen udunen opo? Ora enak. Ku ya gara-garane sombong, gak rukun, hasut, bakhil. Niku lho, Bu. Mulane ati-ati. Nek penyakit jasmani tambanane gampang. Soale sing penyakiten krasa ngrasakne loro Ora betah loro gelem tombo nek penyakit rohani aneh sing penyakn niikumboen ngerasa aneh sing kemeng tangga-tangga nih contoh ono desok ini misalnya ono maling niku sing penyakitan kan malinge sing ora waras kan malinge tapi sing susah malingin apa masyarakat lu padahal sing penyakitan malingin Maling malingi ora waras maling Uwi umpama ndekne duwe barang, terus dicolong wong, mesti ndekne gelo. lu ngono kok mentolong nyolong barange wong. Berarti ora waras. Nggih Bu, nggih? Wong ndekne barang dicolong wong kuwi mangkel, anyel, gelo. Lah ndekne kok nyolong barange wong? Ora waras kuwi Aku tekok dijawab nek ra banter tenan tak tinggal mulai, Kok iso ojok lho. Tekok aku banter le jawab. Bu? Ibu. khusus ibu-ibu, Bu. Yes. Jenengan nek dirasani wong ngono kae apa mboten? Yes. Gleh. Jenengan nggih tahu ngrasani wong? berarti ora waras. Yes. Ya Allah ya mane ayu-ayu do jenengan iki dirasani wong mangkel. Lha jenengan kok sik ngrasani wong? Supe kok membdino. Ya ora supe ya lecek lambene. Mulane ya, ngapunten. Dosane wong wedok sing paling akeh iki teko lambe. Nek dosane wong lanang sing paling akeh teko mripat. Sing golek nangis gayane beda. Wong lanang ki nek nangis sing ditutupi matane. <tuh> Ilmu teko Gusti Allah. He, nang lanang, dosamu paling akeh iki teko matamu. Sapa ngomong matamu dhewemu? Nek wong wedok nangis ki aneh. Wong wedok nangis sing ditutupi ora mripate kok. Cangkeme. Ora enak wong wedok nangis kok sing ditutupi bokonge ora enak. Emboh kok ngono. Kuwi kuwi pelajaran to Gusti Allah. dosane wong wedok itu. Pemanen nek wis dremimil karo bojone ya Allah. Padal sing lanang wis meneng lho. Sing lanang ki wis ngalah. Sing wedok ya Allah katong ngomel ra mandek, mandek-mandek nek keturon. Ana ngoten niku. Wong ya teko. Ketoke klambine ireng lho saiki wong iki. Aku ora lho. Allahumma sholli ala Muhammad. <tuk> lah wes wes. Saya iki. aku ya diomongi dokter ya masalah kesehatan. Ya. Lek masalah kesehatan ki nek diomongi dokter aku ngandel. Padha karo masalah keamanan saya ngomongi polisi aku percaya. Masalah ilmu agama saya ngomongi kiai aku ngandel. Lek sing ngomongi dirimu orang ngandel aku kilek kesehatan sih ngomongi dokter ahli neo jari neo apa kui? penyakit sebab telu ono penyakit sebab turunan jenenge genetik ono penyakit sebab panganan jenenge alergi alergi kau ono alergi luar ono alergi dalam ono penyakit sebab pikiran diteliti bu akhirnya iyo yo akhirnya kesimpulannya ini penyakit sebab turunan wi mek 10%. Mulane kita enggak boleh takut berlebihan. Ana wong jare di penyakit turunan kadang dikucilno ambek masyarakat, dijauhi. Dosa ngono kuwi. Bayangne to umpama sing di penyakit turunan ki si sampean apa keluarga sampean, terus dijauhi masyarakat, dikucilkan perasaane sampean piye? Toh kuwi kemungkinan nular yo ya mek 10%. Kadang dianggep dhewe dia penyakit turunan, anake 10, paling sing nurun anake mek loro, sing wolu ora. Masyarakat kadang-kadang jahat to wong besanan Arab besanan iso gagal gara-gara ngono kuwi. Mbak, aku krungu sampean kok Arab ngepek mantu bocah kae ya Mbak? Iya, Dik, wong dinane ya wis dadi. Saman ra ngerti apa piye, Mbak. Bapak e cah kuwi iki kencing manis. Kuwi cah mesti kencing kecut kuwi. ngono kuwi wile kemungkinan ini mek sepuluh jangan takut berlebihan. Weis. Terus penyakit, mergo, panganan, kuwi 15% persen. Jadi sama nek loro, terus periksa nang dokter kayak di kon tarak ngene, kaleng, mangan, ngene, kuwi asline nih rapo, bu. Wong kemungkinan ini 15% limolas no. persen, sing woi penting jangan berlebihan Aja oh, wong loro, wong waras iki lho nek berlebihan ora entuk. Kaya misale ngene kae, apa kolesterol jare ra entuk mangan urang, ra entuk mangan jeroan, ra entuk mangan. Kuwi asline ra popo, sing penting aja akeh-akeh. Terus engko nek bar mangan ora usah periksa gara kon nangan kok. Lih, pokoknya ojo berlebihan. Yang penting halalan toyiban. Terus syukur mubarokan. Aman aman. Ngandel to ngandel. Jangan berlebihan. Wes, pemenes aman gelem nganggur resep kanjeng Nabi. Jangan makan sebelum lapar. Berhentilah makan sebelum kenyang. Kene urung luwe tenanan ojo mangan. Kena mangan saurungi warak mandeko. mesti sehat sampean Nja samane ora kok urung luwe omongan mangan. No pengajian mangan. Kae kudung kuning kae. Mbah ket mau lakone kudung kuning kok. Lih, Bu. Penyakit mergo pikiran kuwi 75%. jadi, akeh wong lara-larane ki ternyata orang mergo turunan, ora mergo panganan tapi mergo pikiran, kakean pikiran iki loh Tidak ada penyakitan, Mulanya aku tidak tahu mengerti, kalau orang gendeng atau tidak Orang gendeng-gendeng, tidak -gendeng ada yang tidak, tidak ada yang sehat-sehat, tidak ada Padahal ada yang keleleran, ada yang kudanan, ada kepanasan, dirubung lalat, tidak ada sehat Seperti pas Covid-19, orang gendeng tidak ada yang terserang covid aman, sentosa Mulanya sama, kalau ingin sehat, tenangan, gendeng -o. Ya mereka mikir Le, Dan itu terbukti Wong lanang ambek wong wedok ki rata-rata matine dhisik wong lanang. Bapak-bapak nuwun sewu nggih, sampean siap-siap rontok gampang mati, Pak. Nyapa kok rata-rata dhisik wong lanang matine? soalnya wong lanang kaken pikiran. Wong lanang ki mikir ra patek ngomong, lek wong wedok lak ngomong ya ra patek mikir. Betul to? lah uang wedok ini ngomong rapat mikir kakean ngomong rapopo kakean pikiran garai penyakit lah kakean ngomong biasa rapopo umpo mau kakean ngomong kok garai penyakit penceramah penceramah do gering kape wesan termasuk bereng sopo ngomong termasuk termasuk ya yes, penceramah wes kakean ngomong gue gak do gering guru-guru TK bareng gue gak yaudah gering betul nopo-nopo Seng marai gerengi kakean pikiran. Lebong lanang ya mikir. Rapatnya omong. dulu atau seng no panggung itu atau gitu. Wajah-wajah penuh pikiran. Ile dulu. Pinggirku ile dulu. Wajah-wajah penuh pikiran. Lek wang wedok rak ngomong. Ngaji ket mang seng ngomong ya wang wedok. Ngerasa niki ya ini bareng ngono. Wong wedok dijak lunga karo sing lanang ya, rumah apik, ra ngira meneng lambene. Pak, omah api, ya, Pak ya. Sing lanang ya njawab, "Iya, apik." Omah apik ngono bangun apa tukuan ya, Pak ya? Ya mbangun omah kok tukuan. Samane iso bangun apa ora, Pak? Ora iso ya tukang. Lah sampean kok ora nyeluk tukang, Pak? Ora enak tukang nganggur kok. Jawabe ya iso, tapi lene nes iki nes. Lha wong wedok dijak dolan nanggone keluargane sing rada sugih, meja kursi apik. Ra ngira meneng lambene. Kursine apik ya Pak yo. Iya. Ngene iki entuk teko Pak? Toko. Nang Pak nek toko. toko? Saman ngerti tokone, Pak. Ngerti ngono kok ra aroh. Lah Pak? Aku ora seneng modele kok. Ambekan tutup. Tapi ini mikir bojoku kok ngomong ngono. Mikir. Lah nek wis kaken pikiran kan atine susah. Nek atine susah kuwi saraf kaku. Lek wis kadung kaku saraf penyakit do teko. No ndi Meneng terus mati. Mulane aku nek ngaji sama, takjak guyon ngene iki, saraf e ben kendho. Koe nek penyakit ado. sehat awet urip tenan, tenang wong nang nyaprut mecuce ya Allah cangkem irung bathuk ngelumpuk dadi siji kuwi rai jan kaya sulite tenan kae cepet mati wong ngono kuwi ditekani tangga sampean sing model ngono cepet mati Bu ngulane dokter kae apa ape nyuntik Ora langsung blus-blus ngono, orang langsung jas-jus ngono. Oh, sing ngarep desa tek iki sarape Iya. Mulane dijak ngobrol to, daleme pundi, Suka sewu, Pak Dokter, ampek disik-isik bokonge. Nganggo kapas kan adem nyes-nyes ngono rasane. kok bokonge mingkup. Berarti iki sik kaku iki sarape. Urang disuntik ambek doktere, ditikoki neh, suka sewu blok Pundi, Bu. Celake perapatan, sandingi masjid nika kalau Pak Dokter. Oh, isek atos. Jarne sekan, disek isek. Putrane pinten, Bu? 6 Pak Dokter. Lho, kok kata? Nggih, tus ngono. Oh, ki dokter ki ape ngecus lho ngenteni wengi. Mergo wong nek guyu ngene iki, sarape kendo atine ayem. Kuwi bokonge empuk. Jal sampean guyu, bokongmu lak empuk. Demek to bokongmu. Nek sampean mecucu kok bokongmu lak atos. Iki otomatis iki. Lah bokong empuk kan coblesane penak. Cus, obate melebur rata dadi tamba. Lah nek wong nyaprut betutut susah ngono sarape kaku bokonge atos alat jeblesane kadang jarume sampe bengkong dokter nganggo tangan loro keretek-keretek cetok ngono ya mek menthol bokonge tok obate ora iso ya ora waras dokter menungso sarape lemes apa kaku tandane no bokong mulane titeni to wong lemu kae kapan guyu bokonge lak mobat mabit ngono goncengna sepeda motor iso kocek kabeh ngono lunggu ini guyu sok mumbul mumbul ini. Sepring petopo yang mengomingkup kop kue kok. Eh sembuh. Lah, piye maksudnya? Lah, saya ki kita harus membiasakan pola hidup sehat. Yang kita konsumsi harus yang menyehatkan jangan menjarak apa menjaraknya? lu harus ngerti lewi marake penyakit yo dilakoni pola hidup kita harus sehat yang kita makan yang kita minum yang masuk ke tubuh kita harus yang menyehatkan olahraga secukupnya terus ibadah yang sama lakoni nyehat no sedoyo ibadah niku nyehat no sumu tasihau berpuasalah maka pasti kalian akan sehat lo kan jing nabi wising jamin Mulane sampai ana wong gering kae kadang ora iso waras, nggo poso iso waras. Ana wong sakit lha ning omah sakit, nggo budhal umrah tekan kono lo sehat, segar bugar, kathah ngoten niku. Pancen ibadah iki menyehatkan. Kulon niku nate ngertos piyambak, Bu, enten jamaah bareng kulon niku. Dadi piyambake niku mulai kek griya kursi roda. Pengapuran, pengapuran tulang wonan.

begitu gilirannya melebu liane do melayu lindik ini bisa mencolot kok kursi roda melayu bisa melakukan tenanan nih lebu masya allah waras sama mulane sing yakin sholat yang menyehatkan rumang samu sholat itu mau entul entul jadi jadi duli gulik dudut nu gerakan sholat itu lebih menyehatkan daripada gerakan senam secanggih apapun Weh, Masya Allah luar biasa Pohon bu, jam last bu Maksudnya lo pirong ini cocok ya wis <tuh> Seek, bagi-bagi sarung aja Ayo Ya, ayo seek Seek ya Mangke mangke esek ya sebentar. Toh cilik-cilik turun Ya kowe ora apa-apa kowe sampean sampean nak eh rene nak rene nene eh nggih. Nggih mboten napa-napa melas. Ha eh, mriki mriki tak paringi. Lho iki nang apa Oh hadiah. Ah cilik ya ora entuk sing sepuh ae. Rene nak, rene nggih. Sapa maning ya? Lho iki lho tak celuk munggah. Lungguh ning kono. Hey, kamu kamu dulu, kamu. Karawane sik kok. Ora dicelok kok. Hah? Nopo, Pak? Monggo. Dapat nopo? Kok iso dapat nopo? Nyuwun mic, aku nyuwun mic. Nyuwun mic. Ini nggih. Halo, halo. Halo, halo. Ayo, wegang. Eh, aku sing megang ae timbangane engko sampean Eh, salam sik, salam sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya Sinten? Azam. Azam. E. Dalamnya pun Azam. Tambahan. Tambahan? Iya. E. Pinggir pinggir sawan. Saman kok ngacung? Pengen dipanggil? Iya. Pengen apa? Sarung. Azam sing, sing tampil dipanggil apa? Wih, diparingi sarung kudu ana kudu ana prestasine sih. Saman rumangsa ndek prestasi apa ora? Mungkin. Mungkin. Nopo prestasi prestasine? Nyanyi mungkin. Nyanyi? Nyanyi. Saged. Saged. Nyanyi opo, Jom? pop. Pop. Ayo berdiri, ayo. Ayo nyanyi pop, ayo. Hah? <tuk> eh? Hah? <tuk> eh? Ya wis modho nae nek Rasida. Rasida modho. Hah? <tuk tuk> eh? Ya nek izin mboten usah munggah. Kamu, kamu berdiri kamu. Ayo kamu. Berdiri, berdiri. Satu yang ini dulu. Nah, ayo pegang mic Salam dulu ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Arfan. Arfan, rumahnya mana, Van? Soekarno Sukorno itu kecamatan mana? Kecamatan mana? Gandusari. Kecamatan Gandusari. Oh, Derek Suko Sewu Tasian. Oh, Sukoreno, Ge. Azam. Sekolah kelas berapa? Empat. Neh. Azam sing iki ya, Iki Alvan. Mikir aja Nah, ngoten terus nak. Lah ngono ae Sekolah kelas berapa? Empat. SD napa MI? MI. Saman mriki kalih sinten? Kakungi? Kakunge? Nggih. Ayahe ten Tenggriyo Ibu e? Tenggriyo. Oh, sampai diobrak kan budal ngaji Ayai karo ibu e tenggriyo Siapa ayai karo ibu e tenggriyo? Mba Turi Ade eh? Mba Turi Ade Siapa ngomong gawe Ade? Mba Turi Ade Nyowes, saman karo kakunge numpak Numpa oporin enak Motor. Motoran karo kakunge. Hmm, pinter. Adik e Setunggal. Setunggal, enggak ada kakak. Boten. Boten. Adik itu e tesih Halid. Boten. Lho kok nganggo dibaturi ya mbek ayah ya mbek ibune. Mati lampu. Lho tambah kuwi mati lampu kuwi. Mulane ayahmu karo ibumu ora budal ngaji ki kok perkara mati lampu kuwi kok. Oh, dadi mati lampu, mulane ora budal ngaji. Samanku diculik karo kakunge. Ya wis rapopo, rapopo. Rapopo, Van, rapopo wes heeh. No kene lampune ora mati kok. Mulai kapan mati lampu kuwi? Sore. Sore mau. Nggih. Okay. Oh, sampai sampeyan budal rene mati sekan lampune. Nggih. Okay. Eh, nggih, nggih, nggih. Mulane ayahmu ra rene iki mergo mati lampu kuwi to. Heeh, iya wis, nggih. ya wes ya wes kesuk mondok pora rencana nih pengen mondok buatan nek lulus sekolah mondok wana dadi lagi tapi mondok toh Gye. tenan cita-cita citane pengen dadi apa ya tentara uh ngono Gak apa apa tentara sing pinter kaya kuih kaya pak selamat nih selamat terus kaya tubruk sepeda ya selamat ayo. jadi tentara ini oke sama sampai tampil apa kok munggah orang tak celok Kiro. Kiro. Yeah. Saget. Naten lomba. Yeah. Ten lomba. MTS. Ten MTS. Tingkat apa nak? Uh, Kabupaten. Kabupaten. Sama untuk juara biro. Beten. Untuk. Beten untuk. kamu apa jujur aku seneng. Belum nak. Bukan beten. Belum dapat juara. artinya kamu bagus. Cuman yo. Mereka yang dapat juara itu mungkin lebih bagus daripada kamu. Yeah. Tapi kamu sebenarnya udah bagus. Kebetulan ada yang lebih bagus, ngono loh. Yang ngajari kirok siapa? Pak Arifin. Pak Arifin. Cevi sekarang tampil nih jajal. Ayo. Lenggah, Rungok No Rungok nozam, nanti ditakoni ngomong. Jam. Eh, Van, Van, Van. Kenapa kamu kaya apa nangis? Mana tuh, dibrolne Dibrol nih Ben ora Benora kaya pitek, ketegak gulung. Siapa tuh, Van? Siapa tuh abad yang ngomong? Oke, oh, sama langsung. Bismillah. Ayo, ya ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Yes aluna kanil ka alfal We asline sing salah fan Jurine salah, harusnya kamu dapat juara. Utowo nek gak ngono, pesertane kakehen Lanjut fan, lanjut fan.

mau meneng suarane alun bareng ditokne banter <Sing> yes, wa atiu hawar rasulahu wis wis suarane serak saiki tak ganti shalawatan fan Salawatan, sakit betul Ayo jal, salawatan Ya Rasulullah Ya Ya Nabi Ya Nabi Laka syafaat Wa adal matalati Alati Ya Rasulullah Langsung ya anta, ya Langsung Uh. Antal Murda syafaat Ya Rasulullah Ya Ya Nabi bon. Ya Nabi bon, Top saya say, ini Mike Kamu cita-citanya pengen jadi apa? Cita-citanya pengen jadi atlet Pengen jadi apa? Atlet Atlet apa nak? Taekwondo rencana deh. Oh Taekwondo Eh tukang bahan tinggi wong <laughs> Udah belajar belum? Terus saya buatan dibolehi sama Bapak. Mboten dibolehi sama Bapak. Oh, sama bapak e. Terus sekarang bapak e dibolehi apa kamu disuruh apa? Di disuruh les nyanyi nopo kira. Oh, disuruh les nyanyi sama kira. Berarti bapak e pengen kamu jadi penyanyi. Makanya tadi kamu katanya mau nyanyi pop. Ayo coba dikit aja. Ayo. Ini lagu opo? Terserah. Kamu yang bisa lagu apa, ayo. Kayak iki mau kendel. Ayo jam. Solawat eh? Solawat Boleh, Solawan. Solawat Ayo, nah, Jal Alamate Moh, alamate we ceto suko sewu Kamu, yang sana kamu Namanya siapa? Andika Andika? Rumahnya mana Andika? Perjekatan Eh? Perjekatan Sumberagung Kelas berapa kamu sekolahnya, Andika? Sekolahnya kelas berapa kamu? Empat. SD apa MI? MI. Nanti mondok enggak kamu? G. Jawa Timur apa Jawa Tengah? Jawa Timur lah. Ha? Jawa Timur. Jawa Timur lah. Ya ya. Ngaji Quran sudah khatam belum? Tereng. Tereng. Kamu kesini sama siapa? Ibu. Ayah? Sakit. Di rumah tapi. G. Sakit apa? Jantung. Ya Allah, kamu kok tahu kalau ayah saya sakit jantung? Dipadosi ibu. Eh? Dipadosi ibu. Di, oh, disanjangi kok dipadosi? Ge, disanjangi ibu. Ge, muka muka ayah cepet sehat. Baru kayak kamu pinter ya nak ya. E. Arah ayah cepet sehat. Kamu punya kakak? Ge. Berapa kakak? Ayah? Kale. Kale, adik? Bukan nanti. Oh, bukan punya. Eh, punya. Kamu cita-citanya pengen jadi apa sayang? Youtuber. Hah? Youtuber. Youtuber. Kamu nanti kalau jadi youtuber yang kamu upload video-video tentang apa? Campur. Yuk, apa wae kuwi campur kuwi? Ngetes. Wong boten ngertos kan kudu wis duwe rencana to, Nak? Hiburan. Hiburan, apa jaranan? Apa? Pep. Iki melu-melu iki sing ngulangi cah iki iki. Wis saiki ndang tampil apa kowe? Kirok. Kirok pisan. Pernah lomba? Pernah. Bareng ini. Nggih. Heeh. Nggih. Juara berapa kamu? Mboten. Ya padha berarti. Jajal wis kirok jajal ayo. Surate padha karo iki. Mboten. Oh mboten nek nah, beda jajal nah ayo. Ayo. Jal

tinggi iki ayo ya kusulhakku wa khairul sekarang ganti sholawatan ayo sholawatan ayo sholawat Jibril boleh sholawat Israel juga boleh

sallallahu ala muhammad ah, terus sallallahu alaihi wasallam ah, terus sallallahu ala muhammad ha sallallahu alaihi wasallam langsung rap Anta Samsung, anta baterun, anta nurun mau konurin. Aslinya sama nih bener motto sholawat Israel. <tik> <tik> kier kier, nege pun pinter, bok semangat ya belajar kore, belajar sholawatan, ge, hmm, semangat pokoknya angger gelem semangat mesti iso ter kamu eh calon youtuber YouTube nanti YouTube konten-konten kori solawat ngono kok hiburan engko pas jaranan sih bu lo berat wilo lo jarane noko pas kaya nyuting apa? Napa? Pas kaya nyuting apa? Pas napa? pas tenggane maringan eh enggak sampun nate bareng apa pun kapan maringan laringan? sama nyu tampil pas iku enggak tampil nopo pas gue tembotan Hah? tembotan tampil terus timunir doa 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 maksudnya doa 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 jaluk doa doang terus sing tirasi kulo sekilip bapak sakit Oh, sama nyuwun doa kang ke bapak yang e, sakit. E. Pas niko, e. apa orang lain kok diparingi tuh buatan kali apa? Paringi. Lah iya pun diparingi, diparingi nopo ambil apa? Sarung. Terus sarungnya tinggal bapak E. Oke lah. Wes sehat bapak E monan. Tereng. No. Ya mantun ngeten insya Allah kok bapaknya sehat ya Bapak emang ke sehat Maksudnya ini, ini ibu ibunya e sampean? Iya Oh alah Ini Bapak bapaknya siapa jeneng nengenak? Pak Imam Imam siapa? Imam Zairani Pak Imam Zairani Imam Zaironi, ya, makanya itu nggak nih. Bismillah. Apa nak? Manut KTP. Oh manut KTP. KTP ni beri pun KTP ni. Imam. Imam Zairani tulisannya. Bi? Bi? Tulisannya Imam Zairani. Pulau mana tu? Imam Zairani Imam Zai. Zairani. Zairani. Onge. Imam Zairani. Onge. Sehat. Nonton nyata bapak bapa onge. Onge. Bapa sehat. Eh kari sampaian. Sengurung tampil. Ayo kita nyanyi pop Ku masih seperti yang dulu. Nah, kita I Bapak E tulisannya ya, nyanyi pop. Mimpi adalah kunci untuk kita menaklukkan dunia. Berlari lah tanpa lelah sampai engkau. Meraihnya, laskar pelangi Belangi. takkan terikat waktu. Bebaskan mimpimu di angkasa, warnai bintang di jiwa terus. Menarilah, dan terus tertawa, walau dunia tak seindah surga. Bersyukurlah pada Yang Kuasa, cinta kita di dunia selamanya. Makanya bapakmu pengen kamu jadi penyanyi, suruh kursus, ini lo langsung duduk Lanjut, ini langsung bapak kok sing ngetuk i, tek nah, lanjut, eh? Sampai habis, ayo. Ilaskar penyanyi. Hmm. Kepada hidup memberikan senyuman abadi walau hidup kadang tak Adil, tapi cinta lengkapi kita. Laskar pelangi takkan terikat waktu. Jangan berhenti mewarnai. Jutaan mimpi di bumi, menarilah dan terus, terus tertawa, walau dunia tak seindah surga. Bersyukurlah pada yang kuasa. Cinta kita di dunia. Oh, oh, oh. Ah, tepat tangan. Ono si soho. Bon, pon, <tuh> yeah. yeah, top. Kamu juga punya potensi bisa nyanyi. Belajar terus. Nanti kalau nyanyi bisa, sholawatan bisa, korik bisa. Oke, okay, jam. Yeah. Yeah. Hmm, tak paringi sarung. Sarungnya siapa pak? sarungnya apa apa sarungnya ya? mangga mungkin mangga mungkin ayo kamu dulu kamu sarung mangga ayo tak paringi kata-kata ayo siapa kok mikir ayo sarung mangga ayo ganti sing tengah nera iso pokoknya sing iso tak paringi sarung sing ga iso gak tak paringi sarung mangga sarungnya banja enggak sarung mangga enggak bayat tah ayo, ini tirun yang youtube, gawe kata-kata diwi, ayo kamu, ufan sarung mangga, sarunge tinggi, mangganya dipangan eh ya wes, rapopo, sarung mangga, sarungnya tinggi, mangganya dipangan eh panganan siapa pelok-pelok, eh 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 wes, ngono rapopo, haa, tak pari ngi haa, tambah duwi, wiso kok cair kok Nih, sarungnya tinggi manggane timplok eh semplok sak pelok pelok eh tak paringi cair sami sami kamu wis soporong porong ayo sarung mangga saya mikir sarung mangga sarung terpenak eh sarung mangga sarung terpena opo maneh isine tambah pena top sarung terpena es eh, cair Ayu, kamu harus bisa Ayu. sarung mangga sarung paling top enak dipakai nyaman di kulit Enak dipakai nyaman di kulit, ya wes. Ya ya bener toh nyaman di kulit oh. kok. Kok wes. Hmm, cah cilik kok. ya wes suwe. Ya wes. Cop ini tiga cowok jagoan. Apa nih sing cair? Iki oh, iki kanggo bapake nggih, sehat bapak bapake insyaallah. Matur suwun anak-anak, subhanallah ini udah jam 12 lewat. Aku mau bukan tambah meneh, Bu Ya insya Allah, kok kapan-kapan kepanjang beleh. Ya weh Zam, eh, yes, pinter Jam pinter ya, belajar sing tenanan ya Belajar lagi, belajar lagi, cah ini rambut entek nih. Ya wes, pon, cah ya, es tuh ngapunten. Wes, muka-muka kabeh masalah manfaat, barokah. Khususnya keluarga nih pon, bapak, haji, sundari. Kau muka tambah sehat wa afiyah. tambah rezeki, tambah kuat imani, istiqomah, ibadae al-fatihah. A'udzubillahimina shaytani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Imaniki yawmiddin. Iyakan na'budu wa iyakan nasta'inu di nasiratul mustaqim. صراط الذين عنمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين يا رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم ورضي الله تبارك وتعالى كل شعب رسول الله اجمعين والحمد لله رب العالمين اللهم اجعل جمعنا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما اللهم انك تعلم ذنوبنا فاغفرها وانك تعلم عيوبنا فاسترها وانك تعلم حاجاتنا فاقضها كفى بك وليا وكفى بك نصيرا اللهم انا نسالك الصحه والعافيه والسلامه والعفو والمعافاه الدائمه اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة يوم القيامة ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة عين واجعلنا للمتقين إماما اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله يا من بيده الخير كله ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب, وقن عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك وفضلك يا عزيز يا غفار حليم يا ستار يا رب العالمين جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على rong mursalin Walhamdulillah Hiropil alamin yun pangapundanpaq Allah ma biham diga shedu Allah inaha ililla anta asstokfirruukaatulik. Salamu aalaikum warrahmatullahi wabaraokato.